Siap. Persiapan Kartini. Persiapan Kartininan. Itu kan biasa. Aja ngono tangane. Ndruk, mene madhep mama. Dirti. Dinteni Pak Ani. Mandi kok sithik. Persiapan Kartininan kelas piro iki? TK. Oh, TK karo PAUD. Sil, madhep mama Kil, belke. TK karo PAUD. TK karo PAUD lek sing mburi ku ya kumut-kumut. Ku mburi. Gak ditoto. TK karo PAUD. Bapake ngenteni iki persiapan iki kelas piro iki? Madhep mene iki. Iki TK padha wae iki. Belke. Iki TK. Madhep mama. Iki yo TK besar. TK besar. Lah iki yo TK anu iki urung ditata iki. Iki TK iki urung ditata iki engko andrine kari TK iki. TK gede. Dilki. Mundur tak aku ra iso entuk file apik iki sik ribut bae kok. Nek sithik. Kok bajo? Bajo. Ora. Serap siji loro telu ndrak. Dulu mau tontonane jam piro ya? Sik apike kan duduk. Ke mau tangi ya apa ki? Ini ku si kontangi nek. Yo madhep mene wong iki tak video kok. Lho, iku tak video engko masuk no YouTube. Iki adike iki akeh di toto.